Babu sobri utawi iku bab martelake tentang sabar. Qala Allah Ta'ala qala musdawu sapa Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu. Nah iki nek gak dibukakno tafsire kurang penak nek wis ayat Al-Qur'an iku. Surat Al-Imran ayat 200. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ngono. Kok ono tok ya. Tok warabitu. Ya ayyuhalladzina amanu he eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman kabeh. Isbiru padha sabaro sapa sira kabeh. Maksudnya sabar itu alat taat yang ngatasi ngelakoni taat. Ya, jadi ngelakoni taat itu ya butuh kesabaran. Jadi sabar ngelakoni taat. Jadi taat itu menjalankan perintah Allah itu butuh kesabaran. Mego taat itu kok butuh jenenge istiqomah bareng. Istiqomah itu berat. Istiqomah itu berat nek gak ditulung karo Allah kaya ning awal-awal mukadimah kae. Nek wong-wong sing pilihane Allah wis ditulung Allah, iku digawe apa ya? Digampangno Allah kanggo apa iku? Membiasakan berbuat kebaikan. Dadi engko berbuat kebaikan wis dadi kebiasaan iku mudah. Tapi niat jangan sampai hilang. Muga nek wis dadi kebiasaan niat hilang, gak ono ganjarane malah. Dadi kebiasaan, dadi adat biasa. Tapi nek wong-wong sing dipilih Allah digawe iso gampang biasakno amal soleh. Jadi ya ayyuhalladzina amanu sbiru ya eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman. Sapa alladzina isbiru padha sabaro sapa sira kabeh sabar ya ala taate ing atase taat wal masaibi lan ing atase musibah pira-pira musibah. Jadi musibah iku ya kemelaratan mandorot. Wa anil ma'asi lan sabar saking ninggalno maksiat. Dadi ngene. Musibah iku awak dhewe nek kena musibah iku dikongkon sabar. Nggih. Dadi wong urip ning donya iku jenenge urip ning donya iku ujian, kabeh ujian. Jadi ana wong iki diuji karo Allah, diuji nikmat, ana diuji madorot ya berupa musibah. Nek diuji berupa madorot musibah ngene iki sing harus dilakukan itu bersabar. Ketika kita mau bersabar, Allah akan mempercepat musibah tadi untuk diangkat. Nggih, cara wong ujian lulus terus cepet diangkat ora berlarut-larut. Tapi nek ujiane berupa nikmat, tugasnya napa? Bersyukur. Jadi nek untuk ujian kabeh mego, nek sampean untuk nikmat gak bersyukur iku gak lulus ujian cara mono. Untuk nikmat gak bersyukur, carane nyukuri nikmat ya ngono kae. Nikmat itu dienggo mendekatkan diri nenggone Allah. Mulane ulama salaf apa iku nate dawuh apa iku kullu nikmatin la tuqribu ilallahi fahiya baliyatun. Nah, ning riwayat liyane apa iku kullu nikmatin la tuqribu minallahi fahiya baliyatun sama saja. Jadi apa iku musibah nikmat iku nek gak mendekatkan diri nenggone Allah. Mulane carane nyukuri nikmat carane apa iku menghadapi nikmat ujian sing berupa nikmat iku disyukuri, tapi nek ujian berupa madorot disobari yo sabar. Nah, engko sabar iku pahit, sabar iku ngempet. Nek biyen aku ngaji jarene sabar iku artine pahit. Ngempet. Ya awak dhewe dikongkon ngempet berbuat taat, kongkon sabar berbuat taat artine ngistiqomahno berbuat taat lo dikon sabar. Terus sabar songko musibah wa anil maasi lan sabar songko nglakoni nglakoni. Lan sabar songko ninggalno maksiat. Sabar ninggalno maksiat iki ninggalno maksiat sing entuk ganjaran uga kok misale awake dhewe ngene iki kan gak nglakoni maksiat ya wis karuan gak nglakoni uga ono kesempatan. Sing paling penting kan ketika ono kesempatan ya misale sampean di chatting karo cewek misale gak bolayani. Gak bolayani termasuk ninggal maksiat. Ono kesempatan ono ganjarane.
semakin kita berat untuk meninggalkan itu ganjarane semakin gede. Mulane kaya dicontokno dhisik ana sing apa iku dijak zina wong wedok sing anu termasuk ceritane Nabi Yusuf itu kan. Nah, iku ganjarane gede sing model ngono iku. Jenenge nah nek awak dhewe sama-sama wae ora ana sing godho, ora ana sing anu kan ya wis memang aman-aman wae. Sing abot kan ngene mau. Dadi bersabar ninggalno maksiat ketika sampean tergoda, sampean tinggalno. Ketika sampean neng pasar misalnya roh cewek-cewek ayu misalnya, terus sampean nundukno pandangan, neng ngawasi hal yang wajar biasa. Kita memang dalam dagang atau dalam pasar ora iso temso merem laku. Cuma pandangan kedua niku lho, diterusno niku lho ngempet kuwi lho. Nah, iku ngempet sangka maksiat iku ngempet diterusno niku lho. Nah, sing abot. Nah, iku ana ganjarane. Dikongkon sabar-sabar sangka ngono iku nek sing ngono iku dosane ya. Sabar sangka ngempet ngono iku. Sabar sangka pelilian lah yang mane mripate.